Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh. Yuk bareng-bareng sinau aksara Jawa. Mligine aksara legena lan sandangan. Sadurunge aja lali ya dulur, like, comment, and subscribe. Apa sih sing diarani aksara legena? Aksara legena yaiku aksara sing durung oleh sandangan apa-apa. Isine mung sak swara. Cacahe aksara legena ana 20. Hana caraka Data sawala padha jayanya lan maga bathanga. Sandangan yaiku aksara sing ditulis utawa dipasangake kanggo menehi unine vokal. Diwenehake ana ing tengah utawa mburine aksara Jawa. Jinise sandangan ana 3, yaiku sandangan swara, sandangan wianjana, lan sandangan panyigek wanda. Sandangan swara cacahe ana 5. Wulu, suku, taling tarung, taling, lan pepet. Dene sandangan wianjana cacahe ana 3. Cakra, cakrakret, pengkal. Sandangan panyigek wanda cacahe ana 4. Wignan, layar, cecak, lan pangkon. Sandangan swara. Sandangan swara iku kanggo apa sih? Dadi, sandangan swara iku digunakake kanggo ngowahi swara vokal saka aksara legena nalika diwenehi sandangan swara. Nomor 1 ana sandangan wulu. Sandangan wulu digunakake kanggo ngowahi swara vokal I. Sandangan iki ditulis ing dhuwur bagian pungkasan aksara. Tuladha siji karo wingi. Nomor 2 ana sandangan pepet. Sandangan pepet digunakake kanggo swara vokal E, sega, mumet, lepet, sepet, lan sapanunggalane. Sandangan pepet ditulis ing dhuwur bagian pungkasan ukara. Tuladha sega, neda. Sandangan pepet ora bisa digunakake kanggo nulis wanda re lan le sing ora dadi pasangan. Wanda re sing ora dadi pasangan ditulis nggunakake po cerek. Dene wanda le sing ora dadi pasangan ditulis nganggo ngolelet. Tuladhane rega, legi. Nomor 3 ana sandangan suku. Sandangan suku digunakake kanggo ngowahi swara vokal U. Sandangan suku ditulis ing ngisor lan bagian pungkasan aksara. Tuladha tuku, buku. Sandangan swara nomor 4 yaiku sandangan taling. Sandangan taling digunakake kanggo swara vokal E utawa E. Ana lele, sate, wek, gule, luwe, lan sapanunggalane. Sandangan taling ditulis ing ngarepe aksara. Tuladha sate, gule. Sandangan sing nomor 5 yaiku sandangan taling tarung. Sandangan taling tarung digunakake kanggo ngowahi vokal O. Taling tarung ditulis ngapit aksara sing arep diowahi. Tuladha loro, bodho. Banjur ana sandangan wianjana. Sandangan wianjana utawa pambukaning wanda minangka sandangan kang digunakake kanggo panulisan rong kongsonan kang diwaca bareng ing sak wanda. Sandangan wianjana nomor 1 yaiku cakra. Sandangan cakra digunakake kanggo panggandeng konsonan R. Nalika rong konsonan diwaca sak wanda bareng bisa nggunakake cakra. Tuladha krama, kreta. Sandangan wianjana nomor 2 ana cakra keret. Sandangan cakra keret digunakake kanggo panggandeng konsonan R. Nalika rong konsonan diwaca sak wanda bareng konsonan R. Mula bisa nggunakake cakra keret. Tuladha kremi, prakara. Sandangan wianjana nomor 3 ana sandangan pengkal. Sandangan pengkal digunakake kanggo panggandeng konsonan Y. Nalika rong konsonan diwaca sak wanda bareng konsonan Y, mula bisa nggunakake sandangan pengkal. Tuladha yai, widya. Sandangan nomor 3 ana sandangan panyigek wanda. Apa iku sandangan panyigek wanda? Yaiku sandangan sing digunakake kanggo nutup wanda. Sandangan panyigek wanda nomor 1 ana wignan. Wignan yaiku lelirune sesigek H minangka sandangan sing digunakake kanggo konsonan H minangka panutup wanda. Tuladha gabah, wadah.
Sandangan panyegek wanda nomor loro ana sandangan layar. Sandangan layar yaiku kanggo ngganteni sigeg ra minangka sandangan sing digunakake kanggo konsonan R minangka panutup wanda. Tuladha kabar, warta. Sandangan panyegek wanda nomor telu ana sandangan cecak. Sandangan cecak yaiku kanggo ngganteni sigekan nga minangka sandangan sing digunakake kanggo nulis konsonan kang dadi panutup wanda. Tuladha bawang, sawang. Sandangan panyegek wanda nomor papat ana sandangan pangkon. Sandangan pangkon digunakake kanggo panyegek utawa kanggo paten aksara legena kajaba aksara ha, ra lan nga. Nalika aksara legena kuwi oleh dipangkon ateges madeg dadi konsonan. Tuladhane nalika aksara na diwenehi sandangan pangkon bakal mati dadi n. Tuladha mangan, sikil. Sandangan pangkon iki mung bisa digunakake ing pungkasan tembung utawa pungkasane ukara. Dadi ora bisa ditulis ing satengahé tembung utawa satengahing ukara. Kanggo latihan soal, wacanen aksara Jawa ing ngisor iki ya. Ketik wangsulan ing kolom komentar. Oke. Matur nuwun.